Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning perut sing Ndoroko. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Truk, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Garepe. Mumpung Sinuwun Ndrawati durung ada. Terus doyayo treyo. Yo, bekakang nang dalan. Yo, yo, ora apa-apa kok. Yo. Jajalan surtane baune iblis lanak ratue diancam karo batur-batur arjo ngopo pak iki kok ora mangkat ki piye aku awan iki ra mlebu lho. Orang mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Sampeyan iki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mung ngeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garo Koco, Kakang Ontorjo mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti, Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garo Koco Kakang Ontorjo, Semar terus tumuli mari le loro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndoki Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mongso bodho. Ning nyuwun kapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wasi. Thank you.
prasangka kumanyar Kuri manggen tanpa siring mas mas murupin langit Pramu Dito, sinapu yang kandingan Ulo Narbuko, wiara ning kunduk inupin lang ning budaya luhur Meritat yo, tepo palupi marsudi, tetepin dar moing reh kautaman Burakan ning kunduli larik untuk ting boso Dengan kunungan musuroso yang ninaraso yo karaos Mulat jari rohang roso wani, ruhing diri, roso rumongso ngerumangsani Lir jalmo ngilu koco Jarwewo serenakup cain carito lo peciwus gemelar jeruning pagliran Yaiku sejatin hamriksani pagliran ringgit purwo Suryo tundron darung yang kartiko minurubo kudrating kawoso Sahiratri hangideri bawono Purwo tekeng duksino gilir gemanti Teman dati petang aning dino Sasi, warsi, windu kang sarto abad Tentu kulon tangkar temangkar kaya siram bunyi jawab pati ngerbya Dadyo padangin kutu-kutu walang atoko Bulon wono miang bulon toyo dadyo beranaan tanpa wicalan Padang Terhamangan sunari sang bang rawi Ingin asam rebawani jagat Mungkin jagat betan duk mungup-mungup Mungkin hanggeran ing bukera bang merengangah Lamun keksi yayahan dilat dilat to bumi soyo dangu sumunu sang bang arko Katon semua belak kenan giring abang es mencenar kabar falan sudah sanggih bang Basonto. Tanam tu katon hijau, royo royo hamangku gunung, ingem biru moyo moyo. Pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir ing Braban Jono, lenggat lenggut nganti koyo gunung maku domigo. Tan batawis tanggu selain kau lo dasi, dene luar sanggup koyo buku garap tegal sawai. Anglur selur tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sangi wangar kosoyo dangu soyo inggil katur sunari jagad bus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagad yang samrebut biyudo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing madhani kekunging projo ing indra prasta Yaing Amarto, Yaing Botono Kawarso, Yaing Cinto Kopuro Marmo kundang negari panjang Kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Aripah Karto, Toto Turaharjo Sinten minoko dadi makutaning bongso ing Amarto Menikuto warnani winastan doso namaniro Doso araning sepuluh Nomo mestani jejuluk saloto Prabu Sri Darmo Kusumo Ya Prabu Bunto Dewo Ya guna tali kromo Ya sangat jadu to satru Sodo diwijo kanggo Nalindo kepakuning bumi Ngehanggung jejegaken kautaman Risa juga lenggah
madaning dampar ora mantra-mantra sipate Ngubadara. Yayasan Giwang Bathara Darmangi Jawanta binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Pepanggenggeng pasebaning Prawadya Bala mbekambir mlebar yayah samudra datan mutepi miwat datan kantun sangganing para kadang. Dada sakleng mangke kawis tinggal rawipun noto agung ing Dorowati sumawon noto ing Manduro riwis nyolong gamat daning Datuloyo sawetawis sangarantu sabdaning noto ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma nadyaning Jawi jejel pepet pipit prasasat atopan dengkul sanggyaning poro nayoko ing samyo gandung sibo balandune katingal tidem jinem madaning pendhapi ageng negari Indra Prasto nadyan gegodhongan terang ngubah samirono dadal mampah parandring mangke sanoto dering keparang Amadara pangandikan mila sigra merwani pangandikan sanoto Prabu Darma Kusuma dadya kemang nuli jeneng pangandika sanoto Prabu Kuntadewa ing dering kababaring lisan Oh,
Surtinon ning basa bakan bosono maneka warna peteng utyono miyang pancra sarwarama manik noro noro wakta banyo kang so merat kenyaring tejo laliwa lir laci siring dadi om om wimbo kekondom re ongas om Nyuwun agung mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu ing Dwarawati rayipun para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhawa Pada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna wasisane Mbutara Wayampur jagat Patik Indra Jolotiwaku. Iya, Yai.
tansah pinanganing kawidadan nering sambi kula sawanipun ing ngroko ing Mandura. Mangga puti dodo niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing ngroko ing Mandura kunjung ngersa paduka Yayaji Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu. Ih, Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing Mandura. Wonten ing datul ya Murja Ngamarta dinten sakmangke menika. Yai Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudaraya. Tak tampa sing diatur bukti kalapan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno kon mlenggah. Yo, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Bule kakangku aku ngaturake basaku katuru. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara atur bekti kalawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno kon mlenggah. Yo, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Kaka Prabu. Nadyan kula ingkang rayipun pamadya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu kekalih. Kadangipun Kakang Janaka tak tampa. Siadi atur bekti kalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula mendhinge jimat paripindayan ana ing kasantosan. Ugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Kaka Prabu kekalih. Arjuna kaya wis ora kurang prayoga. Ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing negara Ngamarta. Kaka Prabu, kula ngatur sembah pangabekti kula kunjuk. Kaka Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya, nek kula sedewa. Wis ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik. Iki kula pun dinggo jimat paripik. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya ya kembar kaya wis ora kurang kepenak. Ya. Nek kula sedewa kaya wis prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta. Kaka Prabu. Sasamunipun kepareng pinarak ingkang langkung sekeca. Andadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala. Duh Kaka Prabu. Upami alit utusan gandhek sak kembaran ageng utusan Nayaka ing Dwarawati bilih rikenengan mangke paduka kebadi keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhang rakit arata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Kaka Prabu saha nyawisaken hirmawar. Kinarya miji ampianipun ingkang sesemban kula nalindring Dwarawati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kaka Prabu Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyo. Namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajani kepekatan menika kala wau mboten saktrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Dwarawati. Krana pangraos kula pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta. Tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Dwarawati. Mila sampun ngantos kapenggalih ingkang langkung jlimet wonten telenging penggalih paduka Yayi Prabu. Ingkang sejatosipun sowanipun ing Raka ing Dwarawati menika badhe wonten pigatos ingkang kula unjukaken sang paduka Yayi Haji Ngamarta. Kadereng tuwin kaselak raos sing manah daya-daya ngawuningane Kaka Prabu kepareng ambabaran ingkang sejati. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kemarang rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka ing Dwarawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandhang ing sinandhang ing Raka ing Dwarawati. Mlengking saking menika Yayi, dinten sak mangke keparenga suka lilaning penggalih amari ngai wekdal dhateng Raka ing Dwarawati. Anggen kula munjuk atur ngersa paduka Yayi Prabu babakan anggen kula kepengin nyuwun tulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yayi Haji, Yayi Puntadewa, kadang kula ing Ngamarta Yayi. Hanjrah ingkang puswita rum. Kasiring samirana mri. Oh,
Sekar Gadung Ngas Gandanyo Maweh raras renaning tiyo Sorang kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu kepareng Ambabarana dhateng rayi Ngamarta. Yayi, wonten timbalan. Mugi dados ing kawuningan. Sampun wonten tigang candra ing lenganing go dinten sak mangke menika. Negari Ndarawati kados nampi melak ing Jawata. Negari Ndarawati kados nampi pegebluk ingkang tumanduk dhateng para kawula sak negari ing Ndarawati kathah sangganing para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula ambudidaya mripat dang lelampahan projing Ndaraka srana ngrawuhaken para brahmana winase sewa sugata menyang para nimbuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tenantuk karya mongso kula ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli nglampahi salin arite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata dewa paring dawuh negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing raka ing Ndarawati yayi nuwun sewu yayi aji boten nomor badhe arep-arep pisan dhateng aturipun Yai Prabu Kresna babar pisan boten nanging sanget boten nginten wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun keparang rawuh wonten negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa sareng kula tanjihaken menapa to sababipun dene Yai Kresna gadahi sloga ing kados mekaten terwaca aturipun kadang kula ing Ndarawati malah sowanipun wonten negari Mandura anganti dhateng raka ing Mandura minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yai Prabu Konjuk Paduka Yai Samyaji mila boten nama kula badhe ngetingal-ngetingal kelebetanipun Yai Kresna babar pisan boten sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi peweteng Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau mila suruh sanget panyuwunipun ing raka ing Ndarawati panyuwunipun kadang kula ing Ndaraka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu kasinggihan jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndarawati namung semanteno gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet werku Dara Janaka tuwin kembar mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi Yai Prabu tumunten kadang wa kadang paduka ingkang sekawan Werkudara Dimas mesti ora usah dadak nganggu angambali pengendikaning Koko Prabu Ndarawati siadi wis midhanget dhewe moro gage matula munggo penemune Yai Sena kepiye yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Projing Ndarawati aku ora bakal wegah moro gage dawono aku mbok dawi munggah gunung medhun jurak yen perlu jegur segoro aku ora bakal silak watun dadi sarana waluyaning Projing Ndarawati Koko Prabu bebasanipun ingkang rayi kadawan manjing tumangan kula mboten badhe silak watun dados sarana anggenipun Koko Prabu Ndarawati saged amadhangaken negari Ndaraka Koko Prabu yayi nakula kepiye Koko Prabu nadan paribasan kula kadawan beto barang ingkang awrat mlampahing ing tebih kula mboten badhe selak
Namung mastuti dawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu ing Amarta. Yayi Sedewa, kepiye munggo penemune si Adi? Kula nuwun pangapunten. Menawi dipun parangaken radi majeng anggen kula ngabdi antara ngersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu, ndak keparangake Dimas kadangku ragil. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesongko. Nalindra Pekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurtokuro reka kiri kiri Ronang gono magawiyo gelari rowang wang Ong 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 Yayi ragil Si Adi Darbi atur opo moro matur marang pun kakang Nun ingi nun amik pasang Kalimantan Tidak bina ingi lo duni demawang nawang tuang Prabu wonten lepatipun ingkang rayang dipun ngunjukaken sopaduka Kanjeng Kakawu Prabu diagung pangaksami iya ya Dimas ora dadi ngopo kula nuwun pangapunten Kakawu Prabu menawi sangganing para kadang menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh kakang panenggak panengah tuwin kadang kula kang masna kula sarujuk babagan pustaka jamus lima sada badhe kabaya wonten negari Ndorowati namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi raga nggadahi pemanggih ingkang sanes penemune Dimas Sedewa kepiye? Kula nyuwun pamunten. Ngengingi babakan pustaka jamus miyang jimat lima sada menika estunipun mboten pusakanipun para Pandhawa piyambak. Menika mboten. Namung pustaka jamus lima sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta, Kakawu Prabu. Mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecelan pustaka jamus lima sada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik menawi ngantos pustaka jamus lima sada menika kala wau koncak saking negari Ngamarta tumunten kak asta dening Kakawu Prabu Ndorowati menapa inggih boten badhe kapitunan sangjaning para Pandhawa medhaing para kawula Sedewa kula wonten paring ngadhawuh yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mangkono nanging ngelingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kuwi Kaka Prabu Ndorowati paribasan sesembaning para Pandhawa Pandhawa kuwi ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Kaka Prabu Ndorowati nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mangkono kula nuwun mapunten ingkang nggadahi kewajiban tu marang pustaka jamus lima sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika nadyan menika Kakawu Prabu Ndorowati kula nuwun sewu kula pitados Kakawu Prabu Ndorowati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak kados dene kadang werda ingkang sinembah sembah sinunggi sunggi wonten negari Ngamarta namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Kakawu Prabu Ndorowati menika mboten kenging cawe-cawe Gusti Sedewa wonten dawuh aja ngawu gawar ngawur ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadang mutuwa. Mula yen matur iki ditata, digelar, digulung. Aja nganti natoni marang atine liyan. Kula nuwun mapunten Kakawu Prabu. Atur kula menika ada dasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng penggalipun Kakawu Prabu Ndorowati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi pamadan leres. Mergi menapa? Menawi ngantos pustaka menika mangke oncat. Menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta. Ning apa kira-kira kowe mentala? Nyumurupi marang kahanane negara Ndorowati. Mongko kahanane negara Ndorowati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Yen waluyaning projeng Ndorowati iki mung nganggo pustaka jamus lima sada. Apa kowe awel grundel maring akeh ngambil pustaka jamus lima sada? Kula nuwun sewu. Ingkang dados nalindra wonten negari Ndorowati menika Kakawu Prabu Kresna. Mongko pustaka jamus lima sada menika ing kagungan para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho Kakawu Prabu. Nalindra menika benten kalian para kawula. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhake Nalindra. Nek titah
entah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Kula nyuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganter menika menapa pantes? Menapa sampun netepi dhateng darmaning ratu tuan kewajibaning ratu? Wih ladalah. Wah, malah nyerweteh gunung mamu. Wangune pancen kowe sengaja gondali pustaka James Klimasada. Mboten perkawis sengaja. Namung kula ngemotaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka James Klimasada menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Aku percaya piramaning Pandhawa sing pinter kuwi kowe. Ning dadi wong pinter aja go minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kojak, aja seneng peparah. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancai rembugi Kresna kakangku. Padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madhangake. Kabeh mau kudu mbok pitung. Ora watut dilangkap-dilangkap derwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka James Klimasada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Lho nyuwun pamunten, Mas. Kula mboten nang kepengin dados klilipe kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten namung. Estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepuh menika racak-racakipun supe menawi adu abenajeng kalian tiang yang sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebeting penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya? Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin mboten tawa. Pandhawa menika mboten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kalian para Pandhawa menika nata Ndarawati. Dadi upama nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. He, Sedewa, wonten dawuh. Lah aku malah saya dadi nranyak sak nduring tenggah ucapmu. Nadyan pancen bener kaya mengkono, nanging mestine Punta Dewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecikaning liyan, ora sak karepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun menika gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa. Wonten dawuh. Ora sak kakehan gunem tanpa guna. Kowe wis ngorek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Iye kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka James Klimasada iki? Asto dening Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Ayu wangsulan. Iya, nyuwun mapunten. Menawi pustaka James Klimasada dipun asto dening Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Oh, ora mathuk. Mboten. Monggo Punta Dewa kakangku aku jlamprung lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun mapunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Iya, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pangapunten mari pangsung kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Sedewa. Aku ora sotah Ngamarta kanggonan menungso sing wani karo kadang redha kaya dapurmu. Iya, nyuwun pangapunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dhateng kadang redha. Ora butuh mbelingake. Ya minggat ora. Ora mingga dodo kaon sak canda tak uncalke jowo. Nggih, nyuwun pamit Kakang Prabu, kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Hey!
nalindra marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya kurta kurore kagiri kiri Ronanggono magawe ogel arira wang-wang. Oh, Dimas Werkudara. Ih. Mestine ora kaya ngene kedadeyan lelakon ning Praja Ngamarta. Wis, Ben. Ora sudi duwe adi kandhani ora gugu. Wani mancai rembugi wong gerak. Werkudara. Ih. Wong aku ora apa-apa, mergo aku ngerti kepenak pambegane kadangku Yai Sriwa. Ning ora kudu kaya mengkono. Lah kok dadi malah siadi nglungake karo adimu lanang. Iki mengko yen nganti kawanguran dening para kawula apa ora banger bacen asmaning para Pandhawa ing atase Pandhawa kuwi ganepe kudu 5 kok ming 4. Wis ben. Kuwi perkara aku. Yen nganti sedewa ora bali. Ora bali yo ben. Nek ngono Pandhawa ming 4. Goleke imbuh sak-sake. Lho kok goleke imbuh sak-sake piye mong Pandhawa kok imbuhe sak-sake? Wah, tinimbangane duwe kadang sing kandhan-kandhanane ngeyel wis ben. Mengko tak urusi yen pancen barep kepengin sedhiwa bali ning Amarta lak golekane. Yen ora kepengin bali ya wis ben, minggat ya wis ben. Weh lah salah kriwikan dadi kerujukan geguyon dadi tangisan. Wis ben Baladewa kakangku aku sing nanggung. Dah pasrah kemarang Dimas Werkudara. Yo tak tampani kewajiban iki. Yayi. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh. Kula nyuwun supados paduka Yayi maringaken wujuding pustaka Jamus Klima Sada, slak mesaken dhateng para sagung kawula dasih negari ing Darawati. Anggenipun sami angrantu dhateng praptanipun ingkang raka ing Darawati wonten Projing Daraka. Koko Prabu gandeng sampun sami sarujuk. Monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Klima Sada Gusti Kresna. Lah aku piye, Koko Prabu? Koko Prabu lenggah rumiyin wonten ing mriki, mangke menawi negari Darawati sampun padhang, tumunten kula ngunduraken pustaka Jamus Klima Sada sinambi amethuk paduka Koko Prabu kula dherekaken kundur dhateng Mandura. Ngono. Inggih. Yo, aku manut. Sawetara tak mapan ana Negara Ngamarta. Menika kasinggihan, Yayi kula nyuwun pamit tumuli kamaring pustaka. Daya-daya kula madal pasilan sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabing Darawati. Thank you.
mendak alon toto trap silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti kau makawe obronto yang nganti kau makawe obronto Warkudara malah gawe kaget sak penggering Koko Prabu iki sowan ngabiyantara ana kawan Petruk kelawan Bagong ana wigati apa ora kaget timbal ana wigatine apa ana kawan padha sowan ya pancen sowane becik baru kakangku kudu nglungguhi bawa Laksana. Nah yen suwane Petruk apa dene Bagong sing bakal gawe geger dielingake yen to iki nek kedaton. Iya ya Dimas. Prayoga nunggon, prayoga nunggon mulunggu. Yo wis ora kurang prayoga. Pono kawan Petruk padha rarjo sak praptaniro pono kawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula mun jantun ngesuk Maduka Sanata kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur kula menika namung kawula kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami kiranging munggah uga kula nyuwun pangapunten ya ya Petruk ora dadi ngopo wilujeng sowan kula bekti kula kunju ya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayoga nunggon mulunggo sampun mboten kirang prayogi pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala iya Bagong nggih sowan ratu kok tanpa nganggo kelambi kudanan sinuwun nika kula pepe teng beteng. Loh, beteng kok kumepe kelambi. Niki teno panas kono, Tru. Iya. Milujeng bekti kula kunjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi. Pun kawan Petruk padha rarjo sapraptamu. Sinuwun mandura. Iya. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe ana kamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cacakaning para kawan, ora sak penamu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin Bola Dewa gelem ngeroki apa? Lho. Kok setok iki ki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kentang kimpul ing lelakon pojo pleret teng kanan kok. Muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, hei.
iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa. Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Tru. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani Toto Kromo, Toto Kramane, abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis ngerti. Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben, ora apa-apa. Tak ora percaya ta. Piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten naik klambi nggih. Ora popo. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke nang Datuloyo. Arep wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datuloyo sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Tru. Ngono kok ngomongnya kok ora. Ya wis ora gelem ngandani ya wis. Ora usah ngandani wong bapak ora tau ngandani kok kowe ngandani. Demen isin kowe ora usah kondo karo Bagong, ora usah ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang saon. Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo Saprabtamu. Lujeng Den, bekti kula kunjung. Yo, Bagong. Dalam Rarjo Saprabtamu. Pangandharipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula konjo. Yo. Petruk Bagong Podolarjo. Pangandharipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngidin. Yo Petruk Bagong. Nun. Raharjo Saprabtamu. Wilujeng bekti kula konjo. Yo. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Aku sampean kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Loh, nomor kursi piro? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo? Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kemarin ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo apuran tah mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atosa maduka Sang Nata. Iya ya Petur ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suwuninga sinuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandang rogo. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon ming meneng mawon nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika boten purun obah ming meneng mawon sentek ati kula ya Gong ora mbok iya no to Le aku iki penemune dhewe ya to iya iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gedhe. Kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu dinglukne lak pecele kene kon. Anak kok kaya ngono ora. Wis gek matur, bapak niku sakit. Kula wis mboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis. Sing wong pinter kula kan dampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni.
Ya mau nganti sesasi kok dereng ngenten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ali gareng kali Bagong niku nedeng melek-lekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kali kula kali Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene, sinambi mundi pustaka jamus jimat lima sada. Bareng ngoten iku ngletak mleh. Persis Mr. Bean ya. Kowe ngerti Mr. Bean barang? Auto TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo CD. Apa? CD player. VCD kok CD. Senen ilekmu kowe iku. Profesor di kaset di kaset iku. Apa CD? Apa terus? Wah, tanggungnya tele film silat. Mulane betah neng omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sus. Ajar ora. Ngoten niku. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan kersanipun Sri Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada pun ngoten mawon cekak aos gambil mawon sedianipun Petruk dinten iki sak bibaring masiwakan ndara kula punta dewa werku ndara janaka nekula sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada nek Pandhawa kersa mbok menawa dadi srana waluyanipun bapak ning nek Pandhawa ora kersa ateges nuwun sewu selaminipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa selaminipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes menapa ta sababipun kula matur mekaten embanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil sikil dinggo sirah ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kadempel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kadempel kula anggep nek Pandhawa nika mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon kula nyuwun dawuh Petru wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang rugo nggih lha yo bendina yo nangis teng omah niku bapak wis kaya kunarpa wis ora iso apa-apa bebuang nggih teng kasur nguyuh nggih teng kasur bapakmu nggih kula sing ngresiki kalih kula ra ora tau gelem wingi jek pas kowe ana aku lho Tru. Ora tau nyedak kowe ra gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kuwi anak sing kebangeten kok, Gong. Nih lho sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petru, dalem. Aja ngluputke aku ya Petru. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Mura gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep lima. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Kok kurang siji? Bendaramu sedewa ora ana. Kok mboten nonton? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Yen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten nonton iki pripun? Gong. Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, lek nyareke jam pira? Ora paham cah iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Hah? Ora ana ning pasewakan. Lho. Ana ndi? Iki lagi arep tak rembug le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Tru. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki?
Sese, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusumo. Mula aku matur karo kowe, aku kondo karo siro. Aja ngluput ke aku. Lah terus kok kanane kaya ngenten panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluput ke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa pepul bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kan para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug kelawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa. Kon lunga saka negara Ngamarta. Mergo Sedewa ngukui pustaka Jamus Kelima Sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Meneng. Mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Sir Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Petro piye? Leres sampeyan nundung terus Dewa. Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon. Apa ora iso dikandhani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adhimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh, yen kowe tresnani adhimu ku alon ki tresnanono ngluwi adhimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampeyan nundung Ndara Sedewa niku karepe piye? Niki mergo sampean undung terus Dewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng arah kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu masalahe? Waduh. Ora ketat-ketat kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ngene lah omongi, heeh. Ndara Werkudara nundung terus Dewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondhali pustaka Jamus Kelima Sada sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara Werkudara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek ra ono siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe nesu? Lah ya iki mau. Iki mau. Atis. Ora ono ketok ora ono sing nggo nesu, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Merga Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Lah iya iki nesune nggo nendi? Aku dhewe bunek lho kok. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombo ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, gong anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasane nesu. Weh, ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ing rasa suluk. Gak suluk barang ora. Men ketok greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke. Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka Jamus Kelima Sada. Aku nek nganti kok bapak ora klakon
didep Pandhawa 5. Nek bapak cilik loro, gedhe tekaning mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwih tuwa, siti-siti kudu manut kowe, kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok kene su karo sapa? Karo Kudara. Kok ngetke aku? Ha siramu nutupi kok. Ha ngono luwih cetok. Nggih ratu kok kon mengleng lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho. Yo. Ha? Aku sing ora trimo. Tan trimane Bagong karo Petro, kowe tak kandhake bapak kowe karo Kudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ra iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku jlentreke ngene, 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 Pak. Bapak terus mari ya, Tre ya. Heeh. Bapak mari nesu, ndaraku kuwi pancen njaluk dikandhani tenan. Nesu nang Joji mati. Banjen bapak mau resu arah aku kon moro. Ora dapat dia jere. Liane, liane, liane. Pamane opor. Nek bapak nganti nesu arah sampean, bapak ngetokke kekuatane bapak. Kekuatane bapak mau apa? Apa jere? Ambu. Apa kekuatane? Apa ayo? Aku ora ngerti kok. Ya iku kekuatan lahir lan batin. Kowe ciloko nek nganti kena kekuatane bapak. Pun pokoke kula mboten trima perkara niki. Kula ya ora trima. Eh, tak kandhani. Kowe tak kandhani do iso ora? Hm? Kowe iki do gagas karo awakmu apa ora? Kowe iki do nyawang karo gitokmu apa ora? Kowe iki mung batur-batur kok delangap-delangap. Ucapmu ning kedaton negara ing Kamarta. Werkudara ki arep dikaya ngapa kuwi piyai? Kuwi bendaramu, ora sampe namu dhewe tau naune-neke. Tru. Hmm. Padha loro mungsuhe saiki, Tru. Iya. Kowe njagani Werkudara, aku tak njagani iki. Ratu Valentine. Lho. Ratu Valentine. Aku kuwi ping kuwi awake kuwi. Bagong saya kurang ajar karo aku. Saiki ngene bae, kowe baliyo. Ngenteni nek wis rampung Yai Prabu Ndrawati nambak rengkaning Projeng Dwaraka. Wis lak mecicil, Bapak. Sing dibutuhke saiki kok. Tru, percuma wae dhewe padu karo wong loro iki. Garepe mumpung Sinuwun Ndrawati durung ada. Terus doyak ya, Tru ya. Yo, bekakang nang dalan. Yo, yo, ora apa-apa kok, yo. Manuk semane jajalan surtane baune iblis lanak. Ratu yang diancam karo batur-batur harga ngopo banget. Janoko kok tingak-tinguk are ngopo. Kulo bingung pihambak koko Prabu. Kula lampanipun kados mekaten Koko Prabu kula mboten mangertos kedah kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan ponokawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi dardah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Thank you.
ndi ya Gong, aku ya ora ngerti. Aku adek kok klipat lunga. Ayo kanang men. Ketok gayeng e. Wo gunung matos ora. Komeng ketok gayeng ora. Ning mestine Sinuwun Darawati iki biasane nek tindakne ndi-ndi ngasta kereta. Heeh. Titihane Sinuwun Darawati iki kereta Kyai Jaladara. Iya. Titik wae bane to. Heeh. Tilase. Heeh. Iki, iki. Oh. Ayo, kapokmu kapan? Kecandak iki genah iki terus. Heh, iki lho, Pak Tipak ban iki lho. Heeh. Tak turute? Ya. Ngati-ati lho, Gong. Heeh. Udu kok terus. Udu, udu. Wong gawa boto. Ah mesti kok ya. Wah, wis. Ning mesti ketok ora ado terus wong aku ki mau kaya sliringan kok ning Amarta. Ah iya. Abi-abi Gong. Sik terus. Kae kok padang-padang ana panggung kae apa ya, Tru? Dilek ana sik. Apa, Gong? Ana pentas limbukan. Nonton sik apa piye? Yo. Dalu, Pak. Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Siwa siapa, Kyai? Nun? Siwa siapa? Oh, Sehono. Oh, Siwa Sehono. Sugeng Tepang, Pak. Iya, ngapaken ya lah. Kepripun? Kepriben. Kula? Heeh. Ora kepriben, kepriben. Kabare Rika. Kabare nyong api, nggih, oh, alhamdulillah, lemu. Sehono iso basa kono, enggak ya. Eh, Sarika.
Rika dirante ya pinggir kok dirante dirante ono dirante podang kuning dalang napa mbak terus pundi kepripun menika wonten ingkang nyuwun podang kuning nggih ya diaturake monggo mbak dipun bawani nggih kenging ya ya tibak wani rodang goreng pamundutan apa panyuwunan iki panyuwunan panyuwunan sik iki wae napa iki udang kuning ya saking kapten-kapten ya kapten AKP kapten Setiono, kapten Giarto, kapten Slamet, kapten Setiono, AKP Kasiun ya sedaya saking Gunung Kidul kapten sedaya nggih to nggih kapten tenang udang kuning nadyan wujud temong peksi anggere muni peksi wangun e kepripun wangun muni peksi ngono peksi niku manuk ya iya apa terweli wong kula nggih tau ngingu manuk oh jeruk puter manuke kula loro Pak Rien Pak loro nggih manuk kok loro nggih kula duwe manuk loro ning mabur kabeh ah kok boros pripun loro e mabur kabeh golet kurungan maning oh ya yes, ora apa-apa berarti kurungane suwung iki se non kurungane suwung ki manuke loro lunga kabeh. Suwung nggih mboten enten manuke niku Pak Dalang. Ya sesuk tak isenane manuke. Manuke sinten? Manukku. Manuke Mbah Siono. Ane ya. Manuk napa? Pleci. Manuk pleci siapa? Pleci kurcili. Ya engko mrobol. Heh, mrobol manuke enak cilik. Brojol. Tegese brojol ta mrobol. Ya metu mening ngono. Ditaleni. Manuk kok ditaleni trek modan ora. Lah aja semelang aja susah nek manuk. Aku neng kono ternak. Oh, ternak manuk. Manuk. Kagungan manuk akeh nggih. Kathah. Kurungan loro lunga kabeh. Eh manuk. Hakewitaleni. Bro bareng karo kurungan suwung terus ning ngematke tenana. Kaya tonji ae. Apik iki. Alus manis tur merak ati. Dekno kok ya tok culke ngono. Kepripun? Alus marah ati kok ya tok culke iki kepiye niku ucul dhewek Pak oh ya mula sing nek anu dikulino dilus-lus manuk e ha iya dipakani sing apik mula nggih tak pakani niku pun kula rumah tapi kapik anger isuk tak wedangi oh ha iya dimbrodol mau diwedangi kok diwedangi manuk e ayo mlayu wis tak trimo golek kurungan Pak Semingguan kula la na golek isi podang kuning neno nyanding bisa dadi tombo oh.
waning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang tutang mabang meter anggon kukoleki narang rasa eso awan nganti wengi hemat neman yen nganti liya kang sembah nuwun Mbak Lian. Ya.
iki melu pirang dina ngono wae saya lemu meneh iki. Kowe ora paham apa artine Mbak Lian ngendika muni manuke ndo mabur mau. Nggih, pripun to? Rondo. Kula pun ngerti. Hah? Pun ngerti. Oh, lah kowe malah luwe glidik malah. Ping pindho. Maksude piye? Nun? Maksude ping pindho iki piye? Tegese manuk loro mlayu mabur kabeh niku. Heeh. Ha nggih. Kuwi tegese apa? Tegese manuke mabur. Maksude kuwi mau ping pindho mau apa? Rondo pindho. Ah, ngono dijelaske ora. Wah, kok jelas-jelas. Heeh. Mm-hmm. Iki tak rahasiake jek kok. Kok dudu dirasa rahasiake ora akeh, Pak. Tansah marmaring sokma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liap layaping aluyup pindho pesating sumbana sumo suping rasa jati ong ong tan kawuso manjing mboten gubet sanggar sangarup nenukan toko sabun aliko semanten noto manduro Prabu Baladewa sumawono saturing jodi patiraten hari berkuturo ngawe sanggaring poro puto pating bleber pating corot kotir tom lutakan yang galatan sanggyaning prawadya bala mandheka to lawan bindi ong ong gobar kurang kelawan mpok sur tambur myang suling
miang suling pepanden talutak ong ong kebaring yang putra yang beringgondani cemadung dawu wa prabu ini balik dateng yang putra pun tetuko kulo cemadung dawu wa prabu ikan pengutuhin jangkar bumi cemadung dawu Pak Dien yang ngopo Pak Dien kok nimbali karo poro putra putra kabe Gatut kok contor contor sino wonten timbalan wonten timbalan ono dawa mopo Pak Dien waktu dino iki aku wis nyuwuni dipalilai wong atuamu ya kuwi adiku Jodipati supaya yang kuwi gati nglumpuk akeh lawan anak-anak Jodipati Gatut kok contor jalan contor sino ingin kuwi gati bakal ndak kongkon supaya melapat sarta nungko pelayune Petruk karo Bagong liripun kados pun dene paduka Prabu paring dawuh mekaten wonten paridamel menapa wong Prabu dene paduka paring dawuh mekaten Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan waktu dina iki Petruk karo Bagong ngoyak kelawan tindake Kyai Prabu Ndarawati ing nalika semana rawuh ning Projeng Amarta kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus miyang jimat kelima sada Kacarita Projeng Ndarawati ketapan pegeblok akeh para kawula ing esuk loro sore ketiwasan sore loro esuk nandhang pralaya. Mongko bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada. Malah iki mau meh wae dadi geger ana ing kedhaton negara Ngamarta. Liripun kados pundi Dri Paduka paring dawuh mekaten, ngerti yo. Yen to wektu dina iki Pandhawa ora jangkep lima. Lho, Pandhawa mboten jangkep gangsal. Lho, Pandhawa mboten jangkep gansal kados pundi wa Prabu? Sih, Pak Dhe, Pandhawa kok ora genep lima iki? Ana apa? Antasena, piye? Nek kowe arep njaluk keterangan Pandhawa kok ora genep lima iki, njaluk keterangan karo bapakmu. Pak, opo? Pandhawa kok ora genep lima iki ngopo? Panjen bener ngendikane Pak Dhimu Mandura. Pandhawa ora genep lima. Terus pamanmu Bumira tawu tak tundung lunga. Mak Cilik Sediwa. Yo. Dasare? Dasare wani nyentulani rembuke bapakmu Jodipati. Kok nyentulani rembuke bapak Jodipati ngrembug perkara apa? Kresna kakangku tekan negara Ngamarta. Kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kabeh wis arujuk. Mbarep kakangku aku Janaka Nekula kabeh padha matuk lan rumojuk. Ya ming mak cilikmu Sediwa ingkang kekakian gunem tanpa guna ora sarujuk lan ora matuk pustaka jamus kelima sada diboyong dening Kresna nganti akeh-akeh ature mak cilikmu Sediwa nganti gawe gempung rasane bapakmu ing Jodipati kowe ngerti watake bapakmu aku yang dicetulani rembug karo sapa wae mesti ora bakal tak anggap gedene mesti bakal tak tundung lunga mula ora ngemungake nadyan kuwi makmu cilik dhewe yen pancen wani karo bapakmu mesti tak tundung lunga kok sik perkarane aku tak takon Mak Cilik Sediwa tok tundung lunga dasare perkarane apa wani karo aku wani karo bapak iki perkarane apa sing dirembug apa Mak cilikmu Sediwa ora sarujuk pustaka jamus kelima sada digawa dening Kresna kakangku. Apa mak cilikmu Sediwa ora ngerti yen to Kresna iki gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Wis ping pira Pandhawa nandhang pepeteng Kresna mesti madhangake. Wis ping pira Pandhawa nandhang ribet Kresna mesti gawe padhang. Wah, dikira Pandhawa ora ngerti wales kabecikaning Nata Ndarawati. Mula nadyan kanthi pawadan apa wae tak anggap ature Sediwa mau luput. Lah kok sik pustaka jamus lima sada digawa ning Ndarawati iki arep dienggo ngopo? Dienggo tumbal. Dienggo tumbal perkara Ndarawati ketaman pegeblug. Terus mak cilik ora entuk? Yo. Pak, opo? Nek tak pikir kok bener mak cilik timbane bapak. Kaya aja ngewangi makmu cilik, apa kowe kelakon katut tak tundung? Aku rasa tak tundung aku lunga dhewe kok, Pak. Aku lunga dhewe wis tak percaya to. Wah, Antasena, piye Pak Dhe? Pamamu Sedewa pancen luput kok sik nek didelok tata lair pancen luput, nek ditonton saka batin urung karoan luput. Lho, dasarmu apa urung karo luput? Dasare Mak Cilik Sedewa kowe nuwun sewu, arepa Pandhawa lima cacah iki wong pinter-pinter, wong sekti-sekti. Ning sing digdaya dhewe nek miturut aku paningale cetha dhewe kerep nggunakake permana jati iki ping Mak Cilik Sedewa.
Kula majelis diwong ngendika kaya ngono kuwi mesti nganggo pawadan, nganggo dasar. Dasare pustaka Jamus Klimasada digawa ning negara Ndrawati ming didadekke tumbal. Monggo didadekke tumbal kuwi api-apike ming dipendhem, dipendhemke ora bakal bali meneh. Mula majelis diwong ning gondhele pustaka Jamus Klimasada kuwi tak anggap bener. Tak anggap bener. Yen ngono tegese Mangun Sri Sdewa kuwi ora ngurmati karo Nyai Prabu Kresna, ora perkara ora ngurmati, ora perkara ora ngurmati. Ning apike rak ditonton sik. Apike ditonton sik. Pancen Mak Cilik Sdewamu mau ngendikake yen to dititi priksa dhisik. Lah kuwi apik. Ya nek Ndrawati ke Taman Pegebluk tenan, nek ora. Ayo. Pustaka Jamus Klimasada wis dibaca digawa Sinuwun Ndrawati. Mongko Ndrawati ora ke Taman Pegebluk gedhe-gedhene ana panyokra bawaning Mak Cilik Sdewa. Yen nata Ndrawati iki dudu nata Ndrawati sing tenanan. Utawa dudu nata Ndrawati sing sak tenane. Mula aku ngerti kuwatir penggaling Mak Cilik Sdewa. Ata sino? Lah kok dadi kowe malah ngarani Yai Prabu Kresna dudu Yai Prabu Ndrawati sing tenanan karepe piye? Saiki akeh sulapan lho, Dik. Saiki akeh wong mimba-mimba. Mongko nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ayo. Iki mengko nek nganti Pustaka Jamus Klimasada diasta dening Ndrawati, mongko jebul kuwi panjalmaning mungsuh sapa sing arep tanggung jawab? Sapa? Apa Pakde? Apa Bapak? Piye kok do meneng wae iki piye iki? Sing arep tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa aku tak takon. Nek nganti Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, Pandhawa kuwi apes jurite. Pandhawa ora nduwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti. Ya apa ora? Lah, saiki lagi do mikir. Kuwi senengane ya grusah-grusuh. Anggere nesu terus minggat, anggere nesu minggat. Mboyo mikir, majelis dewa kuwi ping pira wae to nyelametke negara Ngamarta? Ketoke pancen ming ragil. Kae ming Pandhawa ragil. Ning kae iki nek wong ngerti, kae wong pinter. Bapak kowe kalah pinter. Bapak iki nggunakake akal, ning ora tau nggunakake akal. Ning majelis dewa kae nggunakake akal, ora tau nggunakake akal. Akal iki kalah karo akal. Cerewet. Nah, tenan to. Nek diomongi mesti malah nggunakake cerewet. Terus sire Pakde Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Heeh, terus Semar loro. Loh, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh, Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus Klimasada kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe mundi Pustaka Jamus Klimasada rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare Pustaka Jamus Klimasada wis diasta dening Yai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Yai Prabu Kresna nggone ngasta Pustaka Jamus Klimasada. Karo kanca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyan yen maning wani gawe lara ning Yai Prabu Kresna. Mongso brontak paring pun Bapak Sesa dina iki. Niki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watak Yantasena Pakde. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi Pustaka Jamus Klimasada ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembange wong loro iki tekan ing pati, nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan. Tak takon. Sampeyan iki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae mena sing mburi kae. Ngopo? Cendhasmu. Karo wong tuwa wani.
aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sono iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang garuk kaca, Kakang Antarja mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang garuk kaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndoki Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mongso bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wasi. Aku dhewe ya bingung lah, aku ndak mampir ndelok limbukan barang. Wis adol le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Iki lho lagu sing anyar lho, apa? Gembos Asmara. Gubuk. Kuwi kudu gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, nek Gubuk Asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedian lho. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye yo, Gong? Ambo. Poneng Dorowati wae yo. Jujuk Dorowati. Neneng Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana Ndoro Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka James Lima Sada, mungsuhe Ndoro Sencaki. Waduh. Modar ya? Heeh. Mulih wae, Po. Weh, mulih kok nek ade omong Bapak. Pak Pandhawa karo pustaka James Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye yo? Sentik, sentik ngono. Warna nutupi nyawane bapak apa? Wah, kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Asa kurang ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem, pustaka James Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa Lima ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa Lima ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono nek bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye ya. Ora ngrekoso ta? Heeh. Wah, jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Melumpuk akeh banget. Bareng wis dilumpuk iki apa pancen putu-putu Pandhawa? Ya dasar Puranyata. Sing tak ngerteni mung Setyaki karo putuku Wisamuka. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Setyaki tak tampa ra liwat pangestu ku tampanana. Kula pundi kanggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Sing ngarep iki sapa? Oh, kepareng dipun tepangaken kula mriku ingkang putra piyambak. Atmajanipun Kanjeng Rama Setyaki. Lho, kosek, kowe anake Setyaki. Dhi, kasinggan mekaten. Sapa kowe? Kula pun Jaya Sanga, inggih Raden Sanga-Sanga. Wah, edian. Wah, dalalah kok jebul lek ninggal. Lek ninggal kanan kadonyan pancen wis watara lama niku mapan ning Grojogan Sewu.
nganti ke titik anak Setyaki wis gedene semene. Lih kasinggihan mekaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Yo tak tampa. Wa Banjar Jungut kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, songo-songo yo tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana kula mundingo jimat paripin daya ning kasandosan. Iyang nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iyang. Werkudara, nggih. Sapa wae? Kae putuku Sasi Kirana. Anak Gatut Kaca. Wah, ladalahe danetan. Wah, jebles karo gerangane. Padha karo wong tuane Werkudara. Wah, ya pancen mengkono. Iyang kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, Sasi Kirana dak tumpur oleh pangestune. Mbahmu ana ing grojokan Sewu Tambanana, kula pundingo jimat paripe. Dayanana ing kasandosan. Iyang Banjar Jungut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, Sasi Kirana dak tampa. Ora liwat pangestuku Tambanana, kula pundingo jimat paripe. Dayanana ing kasandosan. Iyang nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk iyang. Iki sapa iki? Kula pun Danur Windo, putranipun Kanjeng Rama Sawarga, Raden Antarja. Wah edan. Anak Antarja dari kasinggihan mekaten. Wah ladalah tobat tobat. Werkudara. Balarama kakangku piye? Nadyan anakmu entek ana ing Bratayuda, gusis tanpa tilas. Nanging adile sing kawasa. Kowe duwe putu-putu sing ora beda kaya kowe nyawang kalawang anakmu. Wah, iya. Mbah, aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Sapa iki ora basa iki? Aku wis omong karo kowe. Yen to anak Antasena tanpa ora beda karo bapakne. Wah, iki anak Antasena jenenge Jayasena. Wah, ladalah mulo kok mbah-mbah. Dulur-dulure daya Kanjeng Eyang kok sing iki sing pungkasan kok mbah. Kowe anak Antasena, Ngir? Oh, Mbah. Aku Jayasena, aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Simbah ngrujukan sewu. Yo, tak tampa pangestuku Tambanana. Ndak gegem dadiake jimat. Simbah Banjar Jungut aku ngaturke bekti. Wah, caedan. Jayasena tak tampa pangestune mbahmu Tambanana. Yo, tak pundi dadiake jimat. Bener ngendi kae Nyai Prabu Durawati entuk anak-anak Werkudara jebles karo wong tuane biyen. Ora geseh. Nadana mung sithik kabeh padha karo katurangane kalawan wong tuane. Rasaku kan gunem tanpa guna gage. Ngendika sarta wedharna mring putu-putuku kabeh babagan lakon sing bakal dumadi ana ing negara Ngastina. Jayasanga wonten timbalan, Wisamuka wonten dawuh. Sasi Kirana Danurwindo. Jayasena nggih wonten dawuh Hyang, nggih wonten dawuh Hyang. Ngerti yen to wektu dina samangke iki negara Ngastina bakal ana wisudan Alindra. Sabab eyangmu ya kuwi Hyang Kalimataya. Wis pantok kepuntoning tekad mrene bakal lengser kemrabut. Ora nedya ngenyam kamukten negara Ngastina. Mula tumuli bakal lengser kemrabut. Rembuganing para eyang-eyangmu Pandhawa ingkang pinuji kemanti kemrabut negara Ngastina. Tanana ya kerja bamung. Wayah Arjuna ya kuwi anake Sawarga Abimanyu si Parikesit ya paripurna. Mongko saiki nedheng mapan ana ing pertapan Saptawarga ginulawentah dening Kanjeng Eyang Matswapati. Lajeng kepareng paduka Prabu kados pundi? Jayasanga wonten timbalan. Sasi Kirana lan Danurwindo. Anane Parikesit nedheng wae umur 14 taun wis bakal dijenengake nata. Nanging eyangmu ing grojogan sewu ingkang kadawan sepuyung mangku lawan Parikesit. Aja nganti tumbangsung nggone ngasta bawa pemerintah negara Ngastina. Mula dawuhing Nyai Prabu Kresna, ya eyangmu ing Darawati sarta eyangmu ing Ngastina, Nyai Prabu Kalimataya. Paring dawuh kelawan kabeh para putu kinen ngrondani negara Ngastina. Yen to kowe ketemu kelawan turasing Kurawa, aja mbok mungsuhi. Aja mbok piloro sebab Kurawa kuwi uga wong atuwamu. Kurawa kuwi ana sambung getih kalan para Pandhawa. Rangkulen supaya gelem manunggal ana negara Ngastina. Ewadene dirangkul diajak supaya rukun ana negara Ngastina ora gelem mangsa Baranga. Purbawasisa tak pasrahke marang kowe kabeh. Pri ngestaken dawuh. Nggih ngestaken dawuh Hyang. Nggih ngestaken dawuh Hyang. Nggih ngestaken dawuh. Lajeng kepareng Gusti Prabu kula cumadung dawuh.
sakeparipun para wayah sak mangke ngrondani negari Ngastina. Upami mangke wonten satunggiling turasing Kurawa ing saketipun bondo. Krana boten purun manunggal, pasrahno marang aku. Aku ing bakal kandhan-kandhan. Nanging wae dene nggonku ngandani mau. Bebasan wis pegah nawa warah nampi pitutur becik. Ya aku ing bakal midono marang turasing Kurawa. Dri ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun para putra wayah bijang menapa ora kitang sambung obor celuk ing tamangkato dina iki. Jaya sanga tak tuding dadi wedananing laku dari ngestaken nyudhawu nyun pamit madhal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Hyang kula nyun pamit. Sasi kira ana sing ati-ati. Hyang kula nyun pamit. Danur Winda aja kaya bocah cilik nggih.
sanadyaning praja ing Raja Tresna. Sinten ing lenggah turasing Sang Prabu Stijo Bumanara Kasura ingkang jejuluk Prabu Sawarka. Gagawi teksa kudhek wok simbar jojo. Turta kasinungan kasekten linangkung tan prabida kelawan ingkang rama. Risajuga nedheng lenggah madaning dampar. Sinebo sangganing para wadyabala datang kantun ingkang sinaketaken wisawanira nenggih Kelurahan Togog miwah Kelurahan Bilung. Sawetawis Sang Prabu Sawarka nggih nyawis tata-tata samapta ing gati sawijining diri arsa bidal tumuju wonten negari Ngastina angestreni jumenenganipun Sang Parikesit. Sigra wis samapta glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya tandha tresna miwah sambet memitran kalian negari Ngastina. Nalika semanten dupi mulat sewanipun Kelurahan Togog miwah Kelurahan Bilung tuwin datan kantun sanggane para wadyabala sigra murwani pangandikan nenggih Sang Prabu Sawarka. Dadi kumawon jeneng pangandika nata ing Raja Tresna ingkang dereng kababaring lisan. Thank you.
gunung ing driya mangu mangu mangunggung kanduhan rimang ong ong lerleno tanpa kanin yen tan tuluso pon in hamanggo sang dia utomo Nalindra muda Om Om Ing Jagat Wasesane ngu Bathara wayah tur jagat. Tuhuk. Wonten dawuh sinuwun. Bilung. Wonten dawuh sinuwun. Aku wis dawuh kelawan sira. Abdiku sakloron supaya nyawisake uba rampe ya kuwi peni peni raja peni guru bakal guru dadi. Ing wigati bakal ndaturake marang pepundhenku ing kemodho lenggah ana negara Ngastina. Malah dina samengko kepasang Yogyakarta jenging nugok. Pekabaran ingkang dak tampa Kanjeng Eyang Kalimataya lengser ke Prabon saka negara ing Ngastina lan mesti nuding minangka dadi ingkang bakal gumanti ke Prabon tanalika kecoba mung putra utawa wayah Madukara ya kuwi Parikesit ya Paripurna mula kang saka kuwi mbok menawa iki wanci ingkang perbecik wanci ingkang prayoga nggonku sambung mitran sarta aku nggone bakal ngaturake dharma bekti kalan pepundhenku para Pandhawa kok niku malah pun apik niku pun becik sing jeneng gesang wonten ing alam padang menika ora sah jembarke memungsuhan ora sah gedhekke nggone regejegan nek sampeyan pun duwe penggalih kepengin ngaut pepadhaning para pundhen Pandhawa niku kula matuk kula sarujuk Traju Trisno manunggalkan negari Ngastina menika miturut kula malah saya wuwuh kekuatane saya santosa lair lan batine. Mula napa sing mampun mangdhawuhke kula kali bilung pun samapta ing gati sawijining diri ngaturake peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya tondo asok bulu bekti dhateng pepundhen sampeyan Pandhawa. Ya pancen mengkono. Sing wigati udu kok pepundhenku para Pandhawa. Nanging nggonku kepengin sak pejagong kalawan Eyangku ya kuwi Eyang Prabu Ndwarawati ya Eyang Kresna ingkang pranyata kuwi ingkang nurunake ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga nggih gajege Prabu Kresna kuwi tansah ngampingi marang lenggahe menyang para Pandhawa kok naminipun kemawon pujangganing para Pandhawa mula teng pundi Pandhawa lenggah teng riku sinuwun Kresna bakal lenggah ngaten dadi nek sampeyan mengke sowan ten negara Ngastina niki mesti bakal ketemu karo yang sampeyan nggih menika sinuwun Prabu Ndarawati. Lah ya kuwi. Kuwi ingkang bakal ndak sembah. Kuwi ingkang bakal ndak aturi glondong pengarep marang saka negara Traju Trisnaga. Nek pancen pun madhep mantep dinten niki mang tetepke sinuwun. Bincang nopo le ajeng tindak teng negara Ngastina kula dherekke. Babar pisan para wadyabala kinen samapta ing gati sawijining diri ambekta bulu bekti ing badhe katur dhateng pundhen sampeyan para Pandhawa mliginipun Eyang sampeyan Prabu Kresna diwaji rikat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argaram kang tumingal dendeng saengga praja ong ong
gendeng saengga praja busekan kang pratangga. Oh. Dereng ngantos paripos sami balwacana. Kasarusuwanipun Raden Kertiwindu Raden Danyang Swela. Miwah Sang Dursabala ingkang dumrajak tanpa harapan kagem Sang Prabu Sawarga. Rumabangga wakut katinyo mawukat katinyo mawukat ong ong iro wang wang ong loh iki sapa iki ana pawongan telu cacahe munggah ning Datulya Negara Drajutrisna yen pancen kowe kawula upama munggah kowe nayaka negara Trajutrisna gage ngaku kowe sapa nyun mapunten sinuwun dipun temangaken kula menika namung kawula alit negaring Trajutrisna nami kula pun Kertiwindu wondene menika anak kula pun Danyang Swela menika putu kula pun Dursabala lho Kertiwindu Danyang Swela lan Dursabala kang kula nonton mekaten sinuwun eneng apa lha kok dadi kowe munggah monggo tanpa timbalan. Apa ora wedi marang wasesaning Prabu Sawarga? Ngono namit pasang Kalimantabe tinebena ing ladeni dumawaing Nawang Tuwang diwaji. Ketingal saking Jawi teka ketingal gayeng gumarenggeng. Sangganing para nayaka punggawa negaring Trajutrisna. Sedaya mboyong wujuding glondhong pengareng-areng menika kula nuwun sewu badhe dipun beto wonten pundi? Lho Gosek, ingatasi kowe ming kawula. Lah kok dadi kowe takon perkara iki? Iki perkara ning Prabu Sawarga. Nyuwun pangapunten menawi dipun parengaken kula namung badhe nyuriksa. Upamiya sak mangke kirang tiyang supados ambekta glondhong mengareng-areng menika, kula ingkang sagah mbetakaken glondhong mengareng-areng menika jumbo kalian dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sawarga. Ih, Kertiwindu. Wonten dawuh glondhong pengarang-arang kuwi bakal tak gawa marang negara Ngastina. Pamrihku apa? Gandeng aku kuwi wis ngerti yen to aku kuwi wayah Nalindra ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko dina samengko Pandhawa wis menang Bratayuda lan wis ngelenggahi negara Ngastina. Mula niatku nyambung mitran kelawan wong-wong Ngastina. Ngiras pantes aku bakal ngaut pepadane wong atuaku ya kuwi Eyang Kresna. Mula pancen sengaja aku nggawa Brana Picis saka negara ing Trajutrisna kastur marang panjenenganing Yang Prabu Indrawati kinarya tandha bektine putu kelawan wong tuwa. Nuwun mapunten. Menapa ingkang sampun maduka tindakaken menika miturut pitanganipun sinuwun Sawarga menapa sampun kepara leres? Lho. Kowe aja ngawuh gawar ngawur. Kowe meng kawula kok kowe ngandhani karo Ratu Widrajat apa? Nyuwun mapunten mboten ateges kula menika ngandhani dhateng Nalindra namung ngemutaken. Menapa ing madu tindakan menika lepat? Lupa dasar mawa. Mesthinipun panjenengan menika mboten ngaturaken bekti dhateng Prabu Kresna sabab menawi sinuwun Prabu Sawarga menika mangertos lelampahan ingkang sampun lumampah.
bilih yang dados tok sumberipun ingkang Rama Seda menika inggih ingkang Eyang menika. Aja ngawur-ngawur. Togok piye iki kok manggil mbiyen, mah midhangetaken mbiyen. Lah kok dadi kowe iso ngatur yen to dadi tok sumbering wong atu aku tekani pati kuwi Eyangku Prabu Kresna. Inggih, mergi wonten perangan ageng ingkang sinebut Gojali Suta. Gojali menika wong tua utawi tiyang sepuh, Suta menika anak. Menika perangipun wong tua kaliyan anak. Wonten ingkang dados tok sumberipun inggih menika rayinipun ingkang Rama Raden Samba wantun angewat. Inggih menika putri saking Tasik Retna utawi Tasik Madu atmajanipun Prabu Karentaknyana. Namipun Dewi Haknyanawati inggih Dewi Mustikawati. Mangka nyatanipun Dewi Haknyanawati menika garwanipun ing Rama. Inggih ing ibu dipun gebang dening rayinipun Raden Samba naminipun menika sami-sami putranipun Prabu Kresna. Nalika semanten kadenangan dening ingkang Rama. Tumuli ingkang Rama wadul kalian Prabu Kresna bab perkawis menika sepadosaken ngrampungi perkawis menika. Nanging imanipun ingkang nami tiyang sepuh Mban Cindhe Mban Sinadan dhateng anakipun piyambak. Raden Samba dipun Mban Cindhe. Ingkang Rama Prabu Stijabama Narakasura dipun Mban Sinadan. Satemah Prabu Kresna ngewangi utawi mayungi dhateng pakertenipun atmajanipun ingkang nalisir saking anggrang-anggring kautaman inggih menika Raden Samba. Murka ingkang Rama tumuli Raden Samba dipun juwing-juwing kuandhanipun dipun sempal-sempal. Nalika semanten ingkang Rama sampun ngakeni kalepatan. Nyuwun mangapunten dhateng ingkang Rama ingkang Eyang Prabu Kresna. Nanging dhasar Prabu Kresna menika ratu ingkang wengis, ratu ingkang licik, ratu ingkang jahat. Anggenipun ingkang Rama nyuwun mangapunten menika kala wau boten dipun anggep ingkang Eyang. Tumuli sak mangke, tumuli ingkang Rama dipun perjai dening ingkang Eyang mawi pusaka senjata cakra. Inggih, ngaten menika cahya sing sejatosipun. Lah sak mangke kula badhe mriksa. Kanjeng Eyang Sinuwun Prabu Ndarawati ingkang Eyang menika ingkang menjahi ingkang Rama kok panjenengan badhe nyembah dhateng ingkang Eyang menika kula nuwun sewu. Menapa sampun leres? Menapa mboten nami panjenenganipun Prabu Sawarka menika nyengsaraken sukmanipun Rama Paduka piyambak? Iblis lanat karepe dhewe. Jalanan suker taning bawono wala dalal aku tadi dileke meripatku dicereng kupengku ngurungu ceritani Kertiwindu ora pantes aku ngaturake glondong pengarang-arang marang Nata Ndarawati ingin nyatane dadi jalanan patine wong tuaku ora lega rasane ngati ora ngudi tuwa males lara wirang patine wong tuaku teh ketampe wadya pula jangkae dhewe Ratu Ndarawati. Sapa tega piye? Maksude iki mau dayoh iki mau sapa? Lah kok dadi iso malik paningale Prabu Sawarka? Nek miturut kabar sing tak tampa lho. Kertiwindu iki mau anake Sengkuni. Hah? Anake Sengkuni. Wah, mula cangkeme elek. Lah iya. Terus Danyang Suwela kuwi anak Asatama. Putune Begawan Durna. Dursabala putu Dursasana. Iki mau turasing mungsuh, mula ora aneh. Nek apa-apa sing arep cedhak karo Pandhawa, apa-apa sing arep sambet memitran karo Pandhawa mesti diucik-ucik. Kok padha ro gerangane ya, Gek? Gerangane sapa? Sengkuni. Kertiwindu ki lho kok turun karo sing tuwa, senengane nglincipi kono nglincipi kene abang dikandhake kuning-kuning kandhake ijo. Ora padha karo kasunyatan. Apa dheweke ora ngerti patine bapakne apa ya? Patine bapakne. Ayo disuwek cangkeme karo Ndara Werkudara.
Ayo. Kok ora dinggo kaca Bengkala? Piye, Lung? Ah wis monggo. Prabu Suwarko malik paningali. Ya muga-muga ana Piyai Pandhawa utawa mbahne dhewe sing ngelingke karo putune kok. Aja nganti dadi korban kaya bapakne mbiyen. Dutke yo Lung yo. Ya iya, wong awake dhewe ya ming abdi kok. Lah iya. Kaya putulawar panjriting turang goesti rekata ningkang doco layu sepi wilatal rantak-rantak laku ning Purwadya Bala saka Traju Trisna Katrenjo barisan iki sapa iki takon karo aku Tilas Sinopati Ndworowati satru ing garba Raden Setyaki Raden Setyaki dasar Purnyata ketok pakulitanmu nggone wis jengkerut rambutmu wis werna loro wis tuwa kowe apa babamu jata sirahmu ora pecah dadi loro gurune edian wis gerangane suarane kaya ngono. Oh, bapakmu balik kuwi sapa? Takon karo aku tumenggung. Pradenta, tumenggung Pradenta, dasar Pranyata. Abdining Sang Nata Prabu Sawarka nalindring Traju Trisna. Wong Traju Trisna dasar Pranyata. Ana wigati apa ndoro jembota lakumu? Goleki Nata Ndorowati. Yen wis ketemu, tak tugel kulune. Ing Caca muntap lir kenetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Hong Wani ngrasani Kanjeng Koko Prabu Ndorowati konangan Setyaki kono tumenggung Bali mingkari sirah lho awake nanti kok nyemelangi to nek omong Bali mingkari sirah piye Bali mingkari arat lho yen ngono kowe nutupi kawan Nalindra Ndorowati opo babamu ayo semikir aku ora bakal semikir ora semenak tebuak dadamu ning marganing patimu Singalena Prapteng Lalis itu monggo Pradenta Thank you.
Bir. Sowo Jaya Songo. Anak Setyaki, wah. Bapakne ngamuk, anake ora gelem keri. Oh, bapak wae mati dening aku. Wah. Wah. Hirono anak Gatut Kaca Edian anak Gatut Kaca dasar Baranyata nyusula gerangamu cangkeme. Dento yo mungso sampean Raden Setyaki. Oh long ha? Setyaki sih seneng perang wis tua lho padahal siapa sih mungso Setyaki Tumenggung Pradento edian wong tua tangane wiwit keriput kok tangane antep ora jamak kok nika mbiyen nek sedina ora gelut niku ndase mumet. Sopo? Setyaki kowe. Mula nika sirahe niku wis kulina dicuthuki. Niki tuwane rada budhek. Tur rada lamur wong organ tubuh wis do rusak. Ning ampuh. Aku nyekel tumbak. Dewe tak tumbak endong iki wonengen. Nyaut godho kok. Nggih. Kuning mboten. Ora. Oh, berarti dudu godho wis kuning. Lah ya wis rampung, godho wis kuning tugase wis rampung. Wis bar Bratayuda iki wis diambil sing kuwasa. Oh. Godho wis ireng. Heeh. Semu coklat. Ora. Ming ireng. Oh, anggih ming ireng terus. Tumbak di sendal tutuke sirahku bres prepet-prepet ora weruh dalan. Pindhone nggon cengkel kanthi jengkle tau. Dodhok diadaku diek kontal gugok wedian. Wah, aku ki mung separone umure wae ora ana. Tak kira aku seprapate umure. Ning kok digdayane kliwat ukur. Lah mbiyen ningon niku Senopati Ndarawati kok. Jaman Prabu Kresna dadi Ratu teng Ndarawati, sadurunge Perang Bratayuda, Sencaki niku wis ngawu-awu. Niku wis kondhang. Ngrengendi-endi ning gegeran Sencaki njata si wong. Ngendi-endi ning gegeran Sencaki ngeplaki wong. Ngendi-endi enteng krubung-krubung Sencaki ngantemi sopir. Ayo wis. Kanang tempu dipundi Sencaki niku cengkiling kak. Cilik nek wonge. Cangkeme sakniki rada perot, nggih to? Oh iya po. Mergo tuwa kok. Ah iya. Glelenge ra jamak-jamak. Nek karo nyawani wong liya sak penake dhewe. Nggih. Edan. Sencaki mundur aku kok gage mundur mawon. Kok mati aku kok. Sampeyan mungsuh sinten? Ngakune jenenge Jaya Sanga. Sapa lung? Anak Sencaki. Ya tunggal dene. Banyu ora milih munggah ning milih medhun, senengane ya jotosan. Jaya Sanga kuwi umur 14 tahun wis melu Bratayuda. Wis mbabiti wong pirang-pirang. Sapa kok? Anak Sencaki.
tangane atos. Padha mawon bapakne ya tangane atos. Edian kalah aku, kalah mawon. Ora ono sabrangan kok menang. Ya sekali-kali kon menang ya iso kok. Oh, mboten mungkin, mboten mungkin. Ora mungkin, mustahil. Ora bakal iso kelakon. Edian, wong Mestina kuwi ampuh-ampuh kok. Ana wong sing iso mabur. Sapa lo? Nah, pilot. Udu. Pilot dengkulmu mlocet. Lah wong iso mabur kok nek sopir kapal terbang ki pilot. Nang udu pilot kuwi satriya kok. Satriya Ngestina sing iso mabur sapa? Biyen ya Gatotkaca, garing Gatotkaca wis ora ana ya mbok menawa mungkin. Heeh. Anake Gatotkaca. Sapa? Gatotkece. Gatotkece dengkulmu mlocet. Nek krungu-krungu kabar sing tak tampa jenenge Sasi Kirana. Ah, Sasi Kirana. Diadane ana bintang iku. PPP. Udu. Mugi ning gon-gon niku ora ngomongke partai politik. Enten bintang iki. Gatotkaca yo nganggo kutang Antarkesuma. Nah, ya kuwi kutang Antarkesuma. Heeh. Ane pira aku ya ora ngerti. Tantem dadane ora apa-apa. Ning bareng ora aku disampluk nganggo sikil cangkemku. Lah niku wis untung. Gatotkaca mbiyen senengane nugeli gulu, Sasi Kirana ki ya senengane nugeli gulu. Untung sampean mundur sirah sampean wutuh niku untung. Biasane mungsuh Gatotkaca mung Sasi Kirana niku mundur nganggo ndas. Lho, niku akeh banget. Ha iya. Heeh, ana sing diganti nganggo ndas korek. Dadi tingil-tingil nika. Mungsu Sasi Kirana. Pun mundur mawon. Yo, edian. Wah, mati aku. Ya. Lho, Sasi Kirana ki anak sapa, Gu? Gatotkaca. Berarti? Berarti ki apa? Wayang kok nganggo berarti. Wis ben ora apa-apa sing penting cetha ditampa, Gu. Nggih. Sasi Kirana anake Gatotkaca. Putu Werkudara. Nggih. Lah sampean gini ngerti. Lah aku mbiyen Bratayuda aku ndelok streaming. Oh. Ya model ngendi kuwi? Ana perang kok di streaming. Atene sing streaming pecah sirahe. Lah iya. Werkudara gagah pideksa gedhe kuwi Simbarjaja. Lah nggih. Anak-anak Gatotkaca, Gatotkaca mati dening Bratayuda. Gatotkaca mati wis ninggal bocah. Ampun, Sasi Kirana niku. Woh edan. Lah terus anak ya Antarja. Lho sampean kok tepung karo Antarja. Aku anak Gatotkaca, Werkudara iki kenal kabeh kok. Oh. Anake Antarja ya duwe anak gadah. Namine Danurwenda. Niku nek cara peta, nek cara mriki Dwara. Danurwenda niku anake Samba. Ning mboten napa-napa diwolak-walik mboten napa-napa. Aku lha niku kula kulina kok tak wolak-walik. Nek ora tak wolak-walik rasane kaya kurang pripun ngene lho. Ha iya. Lah terus sik Antasena sira kira ya ndek anak gadah. Sapa? Nun. Anak yang tahu sini sing uangnya drogak drogok eh untuk sini harus mati harus sambun yang dia anak gak ada jadi itu nak jenenge gue lora teh odong mang takon bilung nih usai sekulino tepungan karo wong nom nom nih sawo lum jenenge Santosa gue orang ngawur eh anak siapa tuh anak yang tahu sini oh ayo racet dong kalau takon anak Antasena niku Jayasena niku wonge ya kaya bapakne delogak-delogok sak penake dhewe nek temandang ya awur-awur Antasena niku asli kula ora gola ngandel ora niki lagi ngrasani lho wis bandem watu karo Jayasena wah edian kok kaya ngono. Mbok wis lek mung ngucap ngrasani karo anake Antasena wong cahe-cahe dan nek dirasani ra gelem terus apa sing dicekel mesti dibandhemke. Mpun to. Kula niku mboten ajeng ngrasani sampean. Kula ngrasani tur yo ngrasani apik. Mboten ajeng ngrasani elek karo sampean. Mboten-mbotene kula ngrasani elek. Nek ngrasani elek mang bandem mboten apa-apa. Wong ngono ngrasani ngrasani apik kok sampean niku blablu-blablu sak penake dhewe. Kok iso tiba cengel ya lho.
kaya anak Antasena ki sambles bumi kaya. Bandem saka kono ya isa, saka kono ya isa campuh kok. Ngumun aku. Den nyun ngapunten nek gerah penggalih. Kula mboten ajeng pripun-pripun ming nyeritake sampeyan niku putrane Ndara Antasena. Ngoten thok mboten ajeng ngrasani elek. Niku kula wis omong apa anane. Saka kono apa saka kono lho. Aku ora patek paham. Ning aku ngerti cloroting watu iki ning dhuwurku. Oh, saka kono ketoke. Den idune kok. Nek sampean saking mriku niku kula tak matur napa anane. Kula niku mboten ajeng ngrasani karo sampean. Kula niku wis ngrasani apik. Edan pindah saka kana kak gak. Ndara. Ampun to, watu niku atos. Nek sampean niku tatuk-tatuk niku rasane terus teng sirah niku ya lara. Pun kula tak meneng mboten ajeng ngrasani karo sampean. Tikus. Buldeke to sing nuduki. Ampun nggih Ndara. Ampun dibandemi ya bandemi dengkulmu kok. Kowe sing nuduki kok. Ya nggo gayeng-gayeng kok. Lah iya. Lah iki dene wis ra ono sing gayeng. Sing gayengke saiki wis tukang ngevlog. Heeh. Kaliro gaweane wis. Titik-titik wis nggawa HP, titik-titik nggawa HP. Ana wong nyemet rokok e go direkam ah ya. Lah iya. Lah ya wis ae wis ana ono sing. Heeh ya. Gusti Sinuhun Prabu Sawarko kula sepandhapa. Kahanggros sumber lindo bumi kunjing kumalu do kuntur ketup ngong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong perjuritku bubar mawut ora karu-karuan walah dalah. Apa dianggap wis kalah tekan semene wong Tradu Trisna? Eh, nonton Ndarawati. Ketok kemliwer saut pateni kowe nyusul karo bapak ubaran. Aku Raden Jayasanga. Raden Jayasanga. Kowe sapa? Prabu Sawarko. Narendraing Tradu Trisna. Ayo. Endi Ratu Ndarawati? Aja mung kowe wong cilik-cilik. Nayaka Punggawa Senopati kangguku ora ana apa-apane. Ratu Ndarawati kok tekan kene? Tak takonane pancen mateni karo wong tuaku. Utang nyawa nyaur nyawa. Ayo, langkaono Bathange Jayasanga. Ah, mati dereng apa? Kanjeng Wuh menembahan kasinggan mengaten. Enek ngopo mlayu-mlayu?
Ika turi ketiwasan bilih barisan ing perur perjurit negari Ngastina ketekan barisan saking Traju Tresno. Loh, kosek, kosek Traju Tresno? Iya Traju Tresno kuwi negarane anakku Setijo Bumonoro Kasulo do nalika semono. Sapa Ratu Traju Tresno? Prabu Sawarko piyambakipun kepengin pinanggih kalian Kanjeng Wu Nalindring Durwati Kanjeng Wu Prabu Sri Bathara Kresna ngendikaken Prabu Sawarko bilih kepengin ngudi tuwuh males loro wirang sedanipun tiyang sepuhipun anggenipun dipun sedani dening Kanjeng Wu Prabu Durwati. Wah, dalah genah kuwi turasing Setijo. Minggira, minggira. Tak pethoke Sawarko. Yen pancen kena didandani jejak manunggal kana para Pandhawa mangane negara Ngastina. Tegese kowe bocah sing iso nampa kandhan karo wong ora cekone kanane ana to maju lho Prabu Balaya. Yo dasar para nyata sapa? Lan ora malu gatel go wono to Mandra Prabu Baladewa. Biyen to Mandra Prabu Baladewa saiki mapan ning Cemoro Sewu. Aku begawan Curiganata. Kowe ngerti ora karo aku? Tepung ora? Aku ora ngerti karo kowe. Aku mbahmu. Lho. Mbahku sapa? Aku mbahmu. Mergo aku iki kadange tuwa, mbahmu ya kuwi ae Prabu Kresna. Tegese kowe iki sing putuku dhewe. Bapakmu kuwi anakku. Kowe iki putuku. Kowe arep ngopo kowe? Aku pengen ketemu karo Kanjeng Eyang Durwati. Nah wis ketemu. Ngudi tuwuh malas loro wirang sedane wong tuaku. Kose, tak kandhani. Anane wong tuamu mati ana ing pabaratan iki mergo wong tuamu pancen mulang sarak. Yen kowe butuh ngerti critane kok tak critani dodhok seling perkara sing genah. Sing cetha. Ora meh nampa kabar ngawu gawar-ngawur. Terus kowe nesu karo eyangmu. Tanpa nganggo dasar bebener. Ayo manunggal, manunggal karo sapa? Karo Pandhawa, ora sudi. Wah, setan kowe. Setan kowe. Hah, aku ki jane semoh nesu mergo aku wis tuwa. Aku wis tuwa wis wegah nesu. Ning kowe netangi kamurkane mbahmu Curiganata. Kowe netangi marang nepsune mbahmu Curiganata, kowe ngerti ora? Kondange mbahmu Curiganata biyen jaman aku dadi ratu ning Mandra Prabu Baladewa. Aku dikondangke ratu galak dhewe sak donya. Ora ana sing wani karo aku. Neng biyen saiki aku wis tuwa. Aku jane moh nesu. Mula aja nganti kowe gawe nesune mbahmu Mandura yo tak kandhi ning negara Ngastina. Ora sudi. Aku gelem manunggal ning negara Ngastina. Yen wis nggo keset sirahing Ratu Ndarawati. Piye? Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kekeset Ratu Ndarawati. Iblis larat. Ora ninggal karo kerangamu kowe. Kowe wani karo perbegawan Curiganata serep nyawamu kowe. Wah, ayo panosan radenmu, wah tekan aji dene yo. Saya tak karep sekali buri, ora bakal mundur kencang. Wah, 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 wah